ngawur penyanyi iki bae ya mari tentrem yang pikir bae. Penak nggih Pak nggih. Nggih penak bae iki. Alhamdulillah. Jeng pen nanggap nggih. Nanggap lu jelas niku. Mbok bila jeng ewa sunatan meleh ngoten. Nggih. Kena nanggap coba, nanggap liyane. Lho, mbok wedok wis ngetne iki, Bu. Pripun? Buke pun ngetne jare kon nyawer cedhak penyanyi gawat enop jare ngono kuwi kok. Lah iya. Ngarepan Bu. Bapak kula ambil riyen nggih Bu, tenang mawon mboten kula demok saestu. Bu itu ngarepan. Dilih gerawane bengi ya ora kok. Ngoten nggih. Bu itu ngarepan. Dilanjut nggih Pak De. Lah iki kire kae iki panene yo tak erek tak nggo nyawer. Ji, Aku tak erek kok, nggih. Ning nyawere ger 50 kuwi wae. Mboten napa-napa, penting ikhlas. Aku Awan iki penak tenan meriah. Penak. Menawi penak ampun matur-matur ndak sanes krungu kancane nggih. Nggih, ndak do milik Pak. Penak nanggap deh Dendi. Penak meneng wae nek para. Putahe menawi penak dirasake mawon ngono. Dudut jabut. Pas niku pas. Telas ning nggih. Telas nih. Sakniki nggih. Sesuk bengi ora apa-apa. Nggih, siap riyen. Bayar dari jero gak apa. Aku